Mbok ya sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulik, setan ora doyan. Yetna, Yuwana, Lena, Kena. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Asong paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ndrawati dinten sakmangke menika Yayi Prabu Ngamarta miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura tebih saking Rubeda durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu Mandura sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yen piranganing para raja, para nerpati ingkang padha rawuh titik lenggan sakmangke, mudune para nayaka Punggawa munggahing Yayi Prabu Darma Kusuma. Ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging kok Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrap pun Kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa, siadi ora nate basa lawan sapa wae. Siadi iku ora nate nyembah marang sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun Kakang. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna. Pangestuning pun Kakang wae tampanana. Ora sudi. Lho. Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom mangestanana karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mangestani karo Werkudara. Ya to, yen pancen kaya mengkono, ora ketang sesak rasaku lan tida-tida menipun Kakang bakal nampa sembahing siadi. Sembahmu tak tampa nadan ora kanthi lega-legawaning ati. Pangestuku tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Iki mung yen dereng wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mesti lho dadak mbok perceka. Werkudara ngaturake sembah kanthi lahir batin, mesti dadak mbok ubeng-ubengke nganggo rembugmu. Mula tampanen, ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndamal ora prayoga kedadeane.
Werkudara. Nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggalipun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulai ento nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya godhang. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampanana. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno gun melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Praja Ngamarta. Ah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu, Nggih. Werkudara ngaturaken sembah wungsul wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Lho, Siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandura kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anampa Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturke sembah kanggo Baladewa ya ora ya kena, kok nganggo bule. Oh, lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to, Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi, Jaladara, Anampa Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Yen Siadi nyebut bule ki tegese Siadi ngino marang Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Mergo sing menehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Urip ana alam padang kuwi uripe ora utang, ora ngemis, ora njaluk, mung saderma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara. Nggih. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kok lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pendhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yo, Kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kula pendhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula pendhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Jayayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula. Bombong ingkang tanpa pepindhang. Hembanipun kados dene kejugrugan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kula mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Loka ing Ndarawati. Ndak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndarawati. Mangsa kala ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumunten badhe tedhak tetinju dhateng Praja Ndarawati. Ndarawati karangku kados dening Amarta, Yai Prabu Darmaji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dening ingkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati. Menggawi gatosipun menapa dene paduka pareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Naiwadi tumraping para kadang sentana, monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Wale-wale menapa? Ingkang sepisan sawanipun ing Loka Ndarawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Dene ndungkap ing angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Loka Ndarawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nandhang pepeteng
Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati. Malih-malih menapa sawanipun ing Raka Indrawaka dinten sakmangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang Praja Indrawati yayi. Mengko suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngamuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu nyuwun sewu wali-wali menapa mugi andhatosna ing kawuningan bilih sampun wonten tigang condro tenggal gandika dinten sakmangke menika Negari Ndrawati nados nampi pagebluk Negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit injing kapraloya. Sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya. Ngarawakaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Ingkang Raka nglampahi sare nalite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning lampahi semedi menika kala wawi ingkang Raka nampi sasmitaning Jawata. Bilih Negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati mamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndrawati boten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan boten. Namung sanget boten kinten wanjinjing. Kyai Prabu Ndrawati sampun kewareng rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang waspa. Menapa ta sababipun dene Kresna sumandhaten negari Mandura? Niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndrawati ngunjuk paduka Nyai Prabu Samyaji. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna kula matur kersa paduka Nyai Prabu wonten suka liraning penggari paduka Nyai Prabu kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sodo badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndrawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus lima sodo. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarosan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula sekawan. Jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun piye Dimas miturut petunganing Siadi nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning Praja Ndrawati. Wah yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning Praja Ndrawati aku sagu semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinados sarana waliyaning Praja Ndrawati Koko Prabu. Semanten ugi kula Koko Prabu kadhawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning Praja Ndrawati. Ingkang mekaten mugi kepareng wambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kirang pustaka jamus miyang jimat lima sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi Negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi ingkang Raka Ndrawati amboyong pusaka Ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada badhe kaboyong dhateng Negari Ndrawati kasinggihan mekaten. Wanter sabdaning dawa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka Ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing Praja Ndrawati Nyai Prabu Ngamarta. Ing ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu. Kula ugi kaget Yai dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpak leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sawanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe.
padha raja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptamu sinuwun Darawati menika iya Bagong wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ya Petruk nggih kula pun dinggo jimat paripe Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah nun nggih tiyang sepuh nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung wala wis ora iso diitung Den mestine kowe ngerti tata krama mestine ngertos kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye terus niki pripun nek pun kebacut kula jak salaman pripun kudune kowe ngerti tata krama dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra sowan Nalindra ki eneng tata kramane eneng unggah-ungguhe laku dodok nyembah arep dikaya ngapa kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta kuwi sesembahmu kuwi junjunganmu oh nggih nyuwun ngapunten nek wonten lepate kapok kowe mau rasah melu malah aman kok saiki melu dukane Ndara Baladewa kosek aja ngono sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko dasarku ana dasarmu apa sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe ora lara atine kok iso nuwun sewu sinuwun apa Bagong kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman ora dadi ngopo do krungu ora we rame lho iki ning mergo aku ngajeni karo Sunan Prabu Mandura aku wegah teruske wis perkara diketok semene wong sing tak jak salaman kowe meneng wae ora nesu kok wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu dheweke iki statuse apa ning Ngamarta dhek iki ya daya aku ya daya padha-padha entuk wedang segelas ngono lho tur panjenengane iki Nalindra Liyan Praja iki bosku iki juraganku saben dina tak mong saben dina tak tutke wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma nggih Den nggih iya Bagong sapa sing meteki sukune nek kesel oh asu kowe aku piye Amang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu ki ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Kaya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kok panjenengan nika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang peratan hukum.
negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo ngono, tok gaglak kono. Ayo ora penak. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata nira ketok nek cedhak ta, Tru? Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho, Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Ya Gong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha raja, Bagong Petruk padha raja. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Petruk Bagong padha raja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya. Pangestuku Tampanono, iya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sampun sinum Prabu Darmakusuma lepat diagung pangaksami murugake matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Pamane undhak ing pawarta, upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kaliyan kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hoax. Kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun mlampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikandikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Hakanan sing kaya ngoten niku dadake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok bola wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Ha, bibar menika, bapak menika terus krekel-krekel unjalambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku meneng wae iki aku ora mikir kowe. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun?
Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa ki satra ingkang teken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Semar niku susah, aku susah terus. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal ceta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak iki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Niki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kata butuh dibiyuki Barana Picis. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mila sawan kula sinembun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus Klima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom tentrem, boten wonten menapa-menapa. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya
Kula niku purun diutus teng Amarta merga kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadi pun rembak. Apa-apa menika dadi pun rembak. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun, Gegayuane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake Prabeya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin, Tru. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Wonten kasembadan gegayuane bapakmu. Petruk, apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Matur sembah nuwun.